Endri ya ana sujaning driya wong anom hanggawing janmatama. Panggilan Mas Yudi, Mbak Hima, Mas Nurul, wong anom Mbak Anita, keluarga foto bersama. Janmatama. Ya jagat dewa Bathara Sun pundi dadiya jimat. Ndak sawang kaya putuku saka Madukara Raden Permati ingkang teka. Padha winantu ing kabegjan kulup Raden Harjuna kowe prapta. Kula nok inggih Kanjeng Eyang Peremban. Kasembuh reka pangestu paduka Kanjeng Eyang Peremban lulus raharja. Sembah sungkem kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa tangan loro, Nger. Janaka sira ngaturake sembah bekti marang Poneyang. Ora liwat budya pangestawaning Poneyang tumrap marang jeneng kita kulup Raden Janaka. Kula cadheng wonten mestaka mugi ndadosaken jimat paripih Kanjeng Eyang Peremban. Ingkang lenggahaning ngurimu kuwi sapa? Meniki Kyai Lurah Petruk kantong bolong kalian Kyai Lurah Bagong. Oh. Dadi iku Petruk ta. Nggih, Mbah, kula Petruk niki nyacak nyiter nganggo midi. Lah ya kempul larang terus dikandhani kancane guk. Menengo cangkemmu eneng ae, Gong. Saenenge ketang iso ngempul lan iku terus unine jangkrik. Loro krik-krik. Wong edan menengo ngaturke sembah bekti. Nggih, Mbah, kula ngaturaken sembah bekti, Mbah. Iya, Petruk tak tampa tangan loro pangestuku tampanana. Kula candhi wonten mestaka ndadosaken jimat paripih, kula nggih ngaturaken sembah bekti, Mbah. Aku angen-angen gambangan barange, Mbah. Menengo ta, Gong, kok. Ayo kesuwen kinggo. Harjuna, apa ingkang dadi wigatining karsa dening adoh saka Madukara prapta ing ngarsaning pun bapa tumuli kandha ya, Nger. Bapa Peremban. Hing mangke Kakang Mas Bratasena anggenipun dhaup kalian Kakang Mbok Ayu Arimbi sampun patuton yoga setunggal yuswa swarsa. Wis duwe anak siji lair kakung inggih. Wis umur setahun inggih namung kemawon wonten pepeteng sawetawis. Lho pepeteng bab apa? Lak ya kuwi mujudake salah suwijining kanugrahan kula. Wonten pepeteng ingkang kula karepaken menika puseripun punang jabang bayi. Mboten saged pagas salwiring curiga sedaya gaman landhep mboten wonten ingkang hanedhasi pramila Kanjeng Eyang Peremban mugia pikantuka kalidhamer saking paduka paringana sesorah menapa ingkang saged magas puseripun punang jabang bayi anak keponakan kula jejabang tetuka kala wau. Ya jagat dewa Bathara kula yen sira pancen ndarbeni kekarepan kepengin madhangake swasana ruwet haning praja Pringgondani ya praja Ngamarta ngene mlaku ana ing ngarsaning pukulun Bathara Narada tak kira pukulun Bathara Narada iku ingkang agawa pepadang tumrap negara Ngamarta hawit saka wisik ing pun Eyang Peremban ya kuwi ingkang minangka dadi dalane mekaten Kanjeng Eyang Peremban. Iya kulup Janaka menawi kados mekaten daya-daya kula nyuwun pamit badhe minggah dhateng Sidik Panggudal-udal kayanganipun pukulun Bathara Narada. Iya kulup Janaka aja nganti ngenteni dina gantalan wektu iki dina ingkang prayoga. Ayo Petruk mangkat. Monggo kula dherekaken. Ayo Gong mangkat Gong. Sik aku tak nyacak gendir sik kok sing kluning-kluning.
Suwane ya penasu. Entek terus gong iso nyempleng padahal iki panjak saiki ya saja sampe oleh terop sing panjak akeh. Iki ae terus barengan menengo ae kok dadak mblarah anjuk ndi-ndi. Nyuwun pamit Kanjeng Eyang Peremban. Ya lalu sen tak babakali duga-duga digawa ngati-ngati aja nganti kare ngulup Raden Janaka. Tantyo kula Pandhawa. Dosang retnaning pawana nyasi tukang malangati nyasi tukang kudu gering jagat wasisaning Bathara Wayah iki kaya putuku saka negara Ngawangga. Kula nak nenun inggih Kanjeng Eyang Peremban kula ingkang prapta Kanjeng Eyang. Sembah sungkem kula kunjuk. Iya Basukarna tak tampa tangan loro akarya suka Amarwata Suta. Pangestuning sun tumrapa marang jeneng para Raden Basukarna. Kula candhong wonten pustaka ndadosaken jimat paripih. Ana wigati kang kaya ngapa dene jeneng kita kulup. Gage-gage teka nganti ndadekake kaget lan horeking pertapan Saptaarga kene kulup Basukarna. Kampuni kono Kanjeng Eyang Peremban rikalenggahan mangke negari Ngastina ketaman pagebluk mboten saged waluya temeng jati-jati atemah nirmala menawi mboten pikantuk katerangan saking Kanjeng Eyang Peremban. Hawit menapa? Para sewa sugata para pendhita para nujum sami dipun rawuhaken ing nyatanipun cabar datanan tuk karya. Mboten saged maluyakaken Praja Ngastina. Srananipun kedah Kanjeng Eyang Peremban ingkang paring pitedah Kanjeng Eyang. Iya jagat ya Dewa Bathara kulup. Rikalenggahan iki pancen negara Ngastina nampa pacoban mung wae ngene ya, Ngger. Pacoban iku mau yen Prabu Duryudana kuat nampa pacoban bakal nugraha teka ing negara Ngastina. Lah syarat lan saranane manekung puja semedi sira munggah. Kae ana wujuding gegunungan. Ya kuwi Wana Kamiyaka. Gunung ingkang mapan ana ing Wana Kamiyaka kae kanggo srana sira Mahasingasamun. Mekaten Kanjeng Eyang Peremban, iya. Mereka kados mekaten benjang napa kula kedah bidal tetaki wonten ngriku ora ana dina kang prayoga cecolok lintang sesambung obor muhung dina iki dina ingkang prayoga sira mangkat keparing kula nyuwun pamit nyuwun tambang pangestu Kanjeng Eyang Peremban ya lelungsen tak babakali duga-duga nganti-nganti aja nganti keri.
Ladalah pregenjang pak pong kali cudi sapa ingkang gawe. Layak to layak kok. Hawa panas sumundul nang antariksa nganti sumundul miyak swasana junggring saloka jebul iki ana satriya. Mustikaning para titah ingkang teteki ana ing madyaning wana iki ora pangkling yen iki Raden Janaka sing tapa iki. Layak to ketesuk kok hawane yup terus isis ngene gare sinden ngantuk ya ngene iki. Kulup Janaka Jugara ya ngger ulun ingkang prapta ndang gugura ya kulup. Angel iki ya ngono kulup. Tumuli Jugara Janaka. Inggih, ngaturaken menuwun ingkang tanpa upami. Lah menika kok sarmi dipun cekak. Lho iki supaya cepet ngono ya, Ger. Janaka apa to marmane jeneng ulun prapta ning ngarsane kita kulup sabab ing kayangan ana reretu. Reretu menika menapa? Ana ngamuke buta saka negara Ngilingnaya ya Ngiling Wesi. Ingkang jejuluk Maha Prabu Kala Pracona ya Naga Pracona. Golek jago durung antuk gawe mung sira kulup ingkang pantes dadi jagoning para Jawata. Iki tampanono Kyai Kunto Wijaya Danu ya Kyai Kunto Wijaya Capa kulup Raden Janaka. Ngaturaken penuwun ingkang tanpa upami bukulun. Lho jane suaramu ki penak. Ning sing ngreketno iki ngarep ki ngajak nang liran nang wis. Ngene ya kulup Janaka mangkat dina iki. Lho nyuwun pangapunten menawi kula kinen mangkat mboten saged. Lho. Lah kok ora iso iki sababe apa? Awit kula menika sanes Raden Janaka. Lho sapa? Kula menika Raden Suryatmaja kakangipun Raden Janaka. Wah lah mati aku. Ora ngerti nek kowe. Tutut Janaka. Masih kok jujuk gones akeh benereh pokoke. Anggere guri dhewe. Ayo balekno wujuding Kyai Kunto Wijaya Danu. Tak kira tak Janaka. Lah kok kowe kakange. Jambe sinigar. Kowe gawe bathik warna rada semu-semu abang. Janaka ya gawe abang. Dadi tak kira tak Janaka. Lah kok duduk. Ayo balekno wujuding Kyai Kunto Wijaya Danu. Mboten saged pukulun menika sampun dados darbek kula menawi kula rila nggih kula ulungaken menawi kula lila. Dene menawi mboten kula lilaken tegesipun darbek kula menika gumantung karilan kula. Lah dalah mati aku Yayi pukulun nyuwun pangapunten iki tutu Janaka sing tak paringi nyuwun pamit. Pukulun kula ingkang keparing sowan kula pun Raden Permati Raden Harjuna. Wah, la iki sing Janaka cakut teka. Oleh ku ngenteni kedingi marang kowe teka-teka saiki, Nggar. Entak tampa pangestune mulun tumrapa marang jeneng kita kula Raden Permati. Inggih kacadhong wonten mestaka ndadosaken jimat paripih. Semunipun cuwa ing penggalih wonten menapa Pukulun. Ngene ya kulup
Sanjata Kyai Kuntawijaya Ndanu pepancen kita kulep. Ulun ulap ing pamawas tak kira kowe. Lah kok malah kakangmu sing tak weni sanjata awit katuding dening Yayi Guru kongkon melehke marang kowe. Lah busanamu ki kembar, rupamu ki kaya Jambe Sinigar karo Janaka kembar-mbar. Dadi keliru nggonku paring kanugrahan iku mau. Jaluken ya Nger. Waduh, kleru iki tahu aku ya tahu kleru. Apane gong lah yo wis disangkakno kembar kadung digawa kene dadakno ngenteni sawi menengo ora kenal karo ketuane wis maling ngono ku sakire mulih halus iki opo mlarahan joken tindi Bagong lho iki Bagong karo Petruk melu nggih kula niki sing gawakno kepiyake tumuli mangkata Raden Janaka menawi kados mekaten daya-daya kepareng kula nyuwun pamit badhe kula suwun dhateng Kakang Suryatmaja aja nganti peperangan aja nganti geger ya Nger kempet sang arep-naning bawana yasi tukang walang ati yasi tukang hangenas ing tias yasi tukang angenas ing tias Yayi Janaka ingkang teka sembah sungkem kula kunjuk Kakang Mas Suryatmaja tak tampa tangan loro Yayi ana wigati apa nganti lonjong botor playuning Yayi Janaka nyuwun aksama paduka mentas kemawon nampi kanugrahan saking pukulun Bathara Narada menika sanes pepancen paduka sing kandha sapa ingkang dawuh menika pukulun Bathara Narada. Lah kowe kok ngerti? Ketemben kemawon kula pinanggih, kula kinen nyuwun wangsulipun. Lho, ngene lho Yayi. Aku ki ora njaluk wujuding sanjata iki. Gandeng iki wis diparingake kongkon balekake. Aku mongko ora lila, aku kadung seneng karo sanjata iki. Aku cocok lawan sanjata iki. Mekaten Kakang Mas Hawit menika badhe kagem srana magas puseripun Ponang Jabang bayi putra keponakan kula. Lho, anake sapa sing ketemben lahir? Putranipun Kakang Mas Werkudara. Lho, anake Dimas Werkudara. Ngene, Yayi. Timbang iki perang. Kok yo nganggo perang barang. Tampanana wujuding warangka curiganipun Kakang warangkane tampanana. Menawi kados mekaten monggo kula tampine Kakang Mas. Ya iki mriki kok tampanana, Ger. Pun Kakang bakal bali nang Ngastina. Oh, Janaka, Ger.
Apa Segong? Lah ya tak siapno drak kerjas barang kok yo ha sida perang. Malah aku gregeten ngene iki. Wang, gurung mancep juang terus mancep. Meneng kowe Bagong aja kakean bebangal. Kowe lah dalah prekencang pak pong. Ai cekater ku geruk. Janaka, kowe antuk wujuding rangka iki. Inggih. Ya kene ya ngger siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat. Kuwi sing ngawiningani dat ingkang amur wengdat ya Gusti ingkang Maha Kuwasa jer menungsa mung nindakake darmaning urip. Ngene ya kula. Mbok menawa kanthi srana perangka iki jeneng kita kula bisa madhangake swasana ing pringgondani. Lah niki ngeten Pukulun Bathara Narada critanipun niki ngeten. Lho ana apa Petruk niki ngeten to. Dados panjenenganipun Bapak Subari, Ibu Sampurni saking dusun Pleman, Desa Gendengan Jasem, Kecamatan Kabuh. Rikalenggahan menika nimbali rombongan kula nggih menika seni kerawitan campursari. Dika nada. Oh, original, termasuk niki orisinil. Original niku lak orisinil dados mincing bagian sing napa imitasine niku tenggeng kula. Iki krawitan apa kok ana sing imitasi barang iki? Lho nggih Dika nada menika ngangge iringan. Orjen, bass gitar, wonten midi bedes ta, dudu midi alat sing saiki kena gawe gampang, kena gawe suling, kena gawe siter, kena digawe kempul, terus kempule arang terus mari ngono terus wis cerempeng, mencocokkan. Kudu menyesuaikan. Lho niki menika ngangge seni krawitan ngangge iringan gamelan. Lah gandeng panjenenganipun Bapak Subari anggenipun gadah damel menika nembis pindah pramila ular-ularing para sepuh haji sepuh kedah dipun gelar wayang langkung rumiyin. Gandeng wayangan siang kangge syarat utawi mucuki utawi kangge nyantrani sampun dipun laksanakaken mugi-mugi ing pangarep-arep ing pangajap panjenenganipun Bapak Subari sak keluarga anggenipun gadah damel pinaringan rahayu wilujeng slamet kalis ing rubedoner ing sambikala murah sandang murah pangan seger waras Allahumma. Lah iki ndek gawe nyunatna sapa Kang? Nyunatno iki ngono mantu wong iki mari resepsi kok. Terus menika putranipun Bapak Subari Mbak Wiwin Nur Rohmah ingkang kajatukrama Mas Rangga Ivan Wahyu Pramudiansah. Kula sak rombongan namung saged ndedonga dhateng temanten Sarimbit mugi-mugi dados manten ingkang sakinah mawaddah warahmah anggenipun hanggep byur wonten samudraning bebrayan agung saged lulus yuwana dumugi wonten ing gisikin kabejan kahyiwanan kamulyan tuwin kebahagiaan Allahumma. Saking kula rombongan Gita Dika Nanda nyuwun pangapunten sak kata-katahipun wekdal sak wetahipun kula aturaken dumateng rombongan kula seni campursari Dika Nanda. Akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.